langsung saut ya. Ya kowe. Kowe waku. Kowe waku. Itu dadi jangkrik jadi lho jane. Urung. Sik jare. Ono piye? Sapa sing kuat nandhang kahanan, sapa sing ora krasa kelangan, ditinggal pas sayang-sayangi, pas lagi jeru-jerune we milih dalan liyane. Sapa sing kuat ditinggal lunga, sapa sing atine ora lara, kenangan sing wis tak lakoni tak simpen ning jero ati, dhewe wis ra dadi siji. Lakoni nganti sakuat-kuate ati, pesenku mung siji sing ati-ati, bisa ku mung ngendem esuk tekan sonten, merga sadar diri kula dudu sinten-sinten. Ya wis ben mung tak pendem rasa sing ana ning jero dada, tetep tak dongakno muga urip mulya, isa kumungut muga ora ketun, cekap semanten matur nuwun. Moments later. Ya wis ben tak lakoni nganti sakuat-kuate ati, pesan mung yo to. Ekal ya? Kakenanu. Wis ngantek gitu. Nonton matur nuwun. Mbok tambah dhewe pra iso, mbok potong tambah.